Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina haza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Bibarakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nahfazu akhona wa nazdadu kaila ba'ir zalika kailu yasir. Wa nahfazu lan ngreksa njaga sapa kita akhona ing sedulur kita. Bunyaminah ya bunyamin minal makarihi saking perkara sing disengiti, saking makarih fizihabi ing dalem menyange wal iyabi lan ing dalem muliye wanazdatu lan nambah-nambahi sapa kita bisa babihi kelawan sebabe njaga bunyamin nambahi kaila bangirin ing takerane unta. Ae tegese wakra bangirin ing gawane unta lahu kanggo bunyamin. Zalika utawi kang kaya mangkono iku kailun takeran yasirun kang gampang. Ae tegese zalikal hamlu utawi mangkono gawan alazinas dadu kang nambahi sapa kita hu ing gawan kailan utawa alazinas dadu kang nambahi sapa kita hu ing gawan kailan ing sethithik utawa ing takeran kolilan kang sethithik ngalal maliki ing atase sang ratu. Li anahu krana sak temene utawi sang ratu iku kot aksana temen-temen gawe bagus sapa sang ratu ilaina maring kita wa akramna lan mulyake sapa sang ratu utawa akramna lan mulyake sapa kita bi aksarin kelawan luwih akeh min zalika saking mangkono. Wayu kalu lan den ngendikaake zalika utawi kang kaya mangkono iku alazinat lubu kang jaluk sapa kita mingka saking panjenengan jaluk amrun perkara yasirun kang gampang.
Niki Bapak niku Nabi Yakub. Kita ngreksa Bunyamin ya ora kurang-kurang. Tetap dijaga direksa saka hal-hal sing tidak diinginkan, saka perkara-perkara sing kira-kira disengiti, terutama mara bahaya, hal-hal sing nyilakake Bunyamin. Saka mangkate utawa ing dalem mangkate ngantek tekan baline. Lan kita juga njaluk tambahan nggo Bunyamin. Njaluk gawan utawa njaluk gawane unta. Cara dijatah ki men masing-masing kita oleh jatah. Dadi nek diitung iki jatahmu, iki jatahmu, iki jatahmu. Lah Bunyamin keketung iki jatahe Bunyamin. Kabeh niku dadi gampang. Le golek bantuan nang gone Sang Raja niku dadi gampang. Sing gawan saka nggone Sang Raja kita njaluk tambah wujude gawan sethithik rong itik saka Sang Raja niku dadi gampang. Artine Sang Raja dhewe gampangke permohonan. Nyoh iki nggo Bunyamin misalkan. Arep wonge ra teko kae iki dijatah. Dadi nek cara genduren iki diganduli. Diwarisi ya. Iku krana rajane memang pengen gawe bagus marang kita. Ahsana ilaina wa akramana. Lan mulyaake kita. Saka arah kuwi iki terus mulyakne. Ya teko ning kono wae dipenak-penakne dikeki nggon sing rada istimewa. Kon nyantai ning mburi ana kolam renange barang. Nek arep renang do renang ning kolam renang. Es krim ya ana es krim. Karek njiko kuwi ning freezer. Oh nek wong tuwa ya ora tertarik karo es krim. Pokoke teh kenthel dekokan. Nek es krim ora seneng. Senenge ya mung teh. Lah kabeh niku wau, kita jalukke saka panjenengan Rama maksude Bapak. Nek cara omong nang gone Sang Raja niki atas dawuhe Bapak. Perkara sing gampang karo perkara sing sesthithik. Kala mongkon jawab sapa Nabi Yakub lahum keduwe dulur-dulure Nabi Yusuf sapa abuhum bapakne dheweke kabeh. Kala ngendika sapa Nabi Yakub ngono. An ursila utawa lan nursila ora an. Lan nursila ora bakal ngeculke sapa ingsun hu ing Bunyamin. Ae tegese Bunyamina ing Bunyamin. Mangakum sartane sira kabeh. Hatanuktu ngantek padha isa. Nuktu apa tuktu? Hatta tuktu. Ngantek padha isa nekakake sapa sira kabeh
ni ing ingsun mausikon mausikon ing apa jenenge janji mausikon ing janji ing kesanggupan minallahi saking Gusti Allah. Ae tegese hatta taktu ngantek iso nekakake utawa menehi sapa sira kabeh ni ing ingsun ngahdan ing janji minallahi saking Gusti Allah. Ayat tegese hatta yahlifu ngantek padha gelem sumpah sapa dheweke kabeh Allah ing Gusti Allah. Iki kencenge Nabi Yakub nglembuk-nglembuk niki iki men supaya baline nang gone sang raja nek nggawa Bunyamin niku mengke penjaluke dikabulke tur oleh tambahan Pak. Penjaluke niku ning kudu nggawa Bunyamin niku wae kok ya. Lah mengke mesti kita oleh tambahan gawan saka nggone sang raja niku nasdaduhu kailun ya kailu bangirin. Nek nggawa Bunyamin insyaallah kabeh gampang. Lan kita bakal jaga wa nahfadzu akhona. Bakal tak jaga sak apik-apike, bakal tak reksa sak apik-apike. Engko nek sayahe tak kon gendong gilir kok. Dadi le gendong iki digilir iki. Sikik dhewe sing ngisor dhewe, sing ndhawuhi sing tuwa iki. Sing tuwa iki sing ndhawuhi iki sing glembuki. Sing nomor 10 niku wis tak kon gendong. Engko kesel sing nomor 9. Kesel sing nomor 8. Ngantek tekan nomor 2. Engko nek kesel bali nomor 9. Sing nomor 1 rak sing dawuh. Komandane sih. Ketemune ming danden. Dawe watu nek omongi jan wangun danden. Wong komandane wis takon pun ket wau napa? Siap, Ndak. Lho iki ora jalur. Takone ket mau kok siap, Ndak. Nak didhawuhi apa pondan. Iki akhirnya bapakne ngomong. Nabi Yakub ngomong. Ingsun ora bakal nglepas Bunyamin melu kowe kabeh. Pokoke ora tak kon melu mbrono. Nang omah ngancani aku. Pokoke ora oleh. Trauma dasare niki trauma. Ora oleh. Nganti kowe kabeh do iso nekake janji saka Gusti Allah utawa janji demi Gusti Allah. Nek kowe iso nekake janji sing janji niku nyata-nyata saka Gusti Allah utawa ngantek do sumpah. Le sumpah demi Allah ora mikir sumprit. Ora ming sumpah niki demi Allah. Ngantek kowe do wani sumpah ngono kuwi iki engko agi. Latak tu lanak tu latak tu. Latak tu yakti nekake sapa sira kabeh latak tuna ni ing ingsun bihi kelawan sumpah kuwi illa ayu hato
illa ayyuhata kejaba yen to dianu diplanggeri apa dikepung lah mula illa ayyuhata kejaba yen to dikepung apa sumpah bikum kelawan sira kabeh ae tegese fi hali antamutu ing dalem tingkah yen to padha mati sapa sira kabeh au tawa fi hali antasiru ing dalem tingkah yen to padha dadi sapa sira kabeh dadi iku maghlubina den lindih utawa den kalahke fala takdiru mongko ora padha kuwasa sapa sira kabeh ora padha mampu sapa sira kabeh al ityana ing nekake bihi kelawan janji ilaiya maring ingsun pokoke nek arep pengen gawa Bunyamin tenan ning kraton kana ya kowe kudu nekake janji. Sing janji niku demi Allah. Nek ora pokoke ora iso. Ora oleh tak gawa, ora tak lepas Bunyamin. Ning nek kowe iso padha nekake janji, monggo. Nek ora utawa kejaba nek ngantek iki kowe nekake janji ngono kuwi nganti yen to janjimu kuwi istilahnya dilimputi utawa dikepung ing dalem tingkah mati nira kabeh utawa ing dalem tingkah yen to sira kabeh niku kelindih. Kelindih iki kalah ngono. Utawa kepepet. Nek ora ngerti mbuh kepepet apa ta apa. Nek nggon kepepet iki warna-warna wong jenengan wis kulino kok kepepet. Nggon kepepet iki warna-warna. Wong nyatane angger kenengan apa ta apa kepepet kae ya terus janji to biasane. Angger kepepet kahanan ke janji. Ya Allah, mungkin nek tenan kula ajeng ngono kae lho. Nek wis kepepet biasa do janji-janji ngono biasa banget. Sing rada gering kae pokoke tenan iki kula janji Gusti Allah, nek mari kula ajeng jamangah terus. Wonten sing ngono kuwi. Kepepet terus ngunggahke janji iki biasa doen. Niki mungkin nek kira-kira anak kula gul iso dadi pegawe pokoke kula wis arep ngaji terus Gusti Allah. Sarep ngaji terus. Kecuali ning pokok kula ora pangkat. Ngaji terus kecuali ning pokok nek rika kula gemang. Kula tak ngaji ning liyane. Akhire ya ora ngaji wong liyane ra ono. Yo nek liyane dadak ning pondok-pondok kae santri nom-nom kae. Jenengan ndak esuk ngene bar subuh. Kamangka nek ngeten niku ya ora mesti umum iso melu iso mlebu kok ya. Wong nek pesantren iki kadang kala sing umum dina iki jam semene. Nek liyane dienggo santri karena ana kajian sing khusus-khusus ngono kae. Mula nek sing umum sak-sake tanpa ana pendaftaran, tanpa ana syarat, tanpa ana pitakonan, tanpa ana pembayaran ya mengkene iki. Mengkene iki. Umum ra ditakoni, ra ndaftarke, bebas ra ana apa-apa. Butuh mangkat-mangkat, wegah ra mangkat. Wenake pol ngajine. Butuh mangkat. Iki kok ketoke awak-awake age aras-arasen age ting kleret ora mangkat. Ora mangkat ora kok didenda.
nengke wae ya ora ana wong aroke. Saking penake iki malah ora gelem ngaji mah pengen ngaji liyane ya kono nek ana. Kono ngaji wae. Sing kira-kira penuk ngene iki. Sih wedangan golekno. Angel lho yo. Nggih. Wedangan, macet, ning nggawa dhewe-dhewe. Mula nek wis kowe kedaden kelindih wis ora mampu nekake janji kuwi. Lah karena wis kepepet tenan ra mampu nekake janji, mbuh karena gedreng apa-apa lagi Bunyamin tak culke. Ning nek kudu nekake janji krana Allah, tekake nek kira ora kepepet. Engko lagi tak culke. Nek ora wis do mumet iki waduh piye ya. Nek ora ngejak Bunyamin ora bakal oleh sembako, nek ngejak kok ndadak angele kaya ngene, syarate bapak kuwi malah dadi angel banget kok ngene. Ndadak janji. Nek mangkat dhewe kita rombongan ora ngejak Bunyamin ra oleh apa-apa. Wong rajane wis janji, nek kira-kira dene yang kedua ora nggawa dulurmu ora bakal tak kei. Iki arep nggawa kowe kok angele kaya ngene. Kok dadak kudu nekake sumpah-sumpah, dadak kudu nekake janji. Wah mumet doen. Arep nyulik Bunyamin iki ya ming adi dhewe. Gek saka ngene bapak, engko nek bapak duka yang kedua fatal kita kok ya. Wong tuwa iya tetep bekti iki karo wong tuae tetep bekti ya nek kaya jenengan digawe kagol ngono mesti arep bapakne kae ra urusan. Arep asli bapake nek gawe kagol wah jenengan iki le ngingkit-ingkit. Malah ning jaba-jaba ngelek-elek bapakne. Ya bapakku wae ra dong, ra mutu, lha ngene ngono kuwi. Wong karo anake dhewe kok tegel. Ra mutu bapak kae, andeke kok ndak esuk ngaji. Katut meneh ngajine. Kaya wulangan-wulangane ngaji kok ngono kae. Mending kok aku ra ngaji wae. Ra ngaji kok mending. Aduh, wis tobat anggere ngeten. Makane do mumet iki. Piye ya iki engko carane terus piye? Falama atu mongko tetkalane padha nekakake sapa dheweke kabeh ing Nabi Yakub nekake muwasika ing janji-janjine dheweke kabeh ae tegese uktu padha menehi sapa dheweke kabeh abahum ing bapakne dheweke kabeh menehi ngahdahum ing janjine dheweke kabeh. Dadi menehi janji minallahi saking Gusti Allah ngala rotihi ing atase mbalek kene Bunyamin ila abihim maring bapakne. Fakalu mongko padha janji padha ngucap sapa dulur-dulure Nabi Yakub fi halfihim ing dalem tingkah sumpahe dheweke kabeh wujude billahi Rabbi Muhammadin. Iki wis omong ngono lho jaman semono ae. Iki lha ya anting to billahi Rabbi Muhammadin.
Latakti lanakti naka bihi. Zaman Nabi Yusuf wis ana uni ngono kuwi. Kamangka cetha Kanjeng Nabi rung ana jika. Ning wis sumpah ngono kuwi. Kewetune iki wis sumpah ngono kuwi karena ning kitab-kitab mereka niku wis ana penjelasan bakal ana nabi pungkasane para nabi sing arane Muhammad. Lah iki le sumpah ngantek ngono kuwi. Billahi demi Allah, Rabbi Muhammadin hiya pangerane Muhammad. Ngono kuwi sing ya billahi Rabbi Muhammadin. Kita yakti bakal nekakake nabi utawa nekakake Bunyamin nggo panjenengan. Dene ngarepe bapakne sumpah kaya ikrar sawalan kae ditirokke. Sing mimpin sing gedhe dhewe. Ditirokke. Kaya ikrar sawalan wangun kae. Matur dumateng Bapak. Ngono kuwi wae. Matur dumateng Bapak. Demi Allah, demi Allah. Demi pangerane Muhammad, demi pangerane Muhammad. Kita wong 10 iki ngono. Yes. Bakal njaga Bunyamin lan bakal gawe slamet gawe apik Bunyamin saka mangkat ngantek muliye. Malah nganggo semacam dendan barang, dendane dendang tembung nek ngantek mulih sithike rada istilahnya mblaret awake gedene ngantek Bunyamin terluka lara kita siap nanggung konsekuensine ngono kuwi. Kuwi gambaran janjine rak ngono kuwi. Bar kuwi templeki matre tanda tangan. Kaya nganggo sumpah kaya tanda tangan kaya. Matre 10.000 kok bol. Wis mbasan bar sumpah ngono kuwi. Kala mongko jawab ngendika sapa Nabi Yakub ae tegese Yakub Nabi Yakub jawabe Allahu ngalamanakulu wakilun. Allahu tawi Gusti Allah ngalama ing atase barang takulu ponakulu. Takulu kang padha ngucap sapa sira iku wakilun zat sing maha kuwasa utawa makili ae tegese syahidun zat sing paha nyekseni. Wa in wafaitum lan yen to nuhoni sapa sira kabeh bil ngahdi kelawan janji jaza mongko bakal bales kum ing sira kabeh sapa Allahu Allah ahsanal jazai utawa bi ahsanil jazai kelawan paling bagus-baguse piwales. Bi ahsanil jaza. Lah sebagian wong nika nek ndongake karena dikeki apa-apa sok ngene iki. Terutama kula angger mangkeki rokok kae aku ndonga ngene iki. Kandhane angger mangkeki kok. Nek rangkeki gah man-man lambe. Ya angger ngekeki kae aku ya matur nuwun jazakallah bi ahsanil jaza. Nah, aku le ndonga ya ngono ki lho, padha iki lho. Kuwi donga apik lho, padha anu sih. Padha ning tafsir iki wae. Serem kok ya bi ahsanil jaza. Maknane jaza muga-muga bales ka ing sira sing ngekeki aku kuwi maksude. Sapa Allahu Gusti Allah bi ahsanil jazai kelawan paling bagus-baguse piwales.
Dadi lafate kelawan paling bagus-baguse piwales. Iya ming nek ngekeki nek ora ya ora. Ning wa in ngazartum yen to ngapusi yen to cidra sapa sira kabeh bihi kelawan janji kafa'ai mongko wis nyukupi kum ing sira kabeh bi'adzamil ngukubati kelawan paling gedhe-gedhene siksa. Ning nek ngantek kowe do cidra saka janjimu kuwi titenana Gusti Allah bakal ngekeki utawa nyukupi menehi paling gedhe-gedhene ngukubah utawa siksa. Kei sing ngendika Nabi Yakub dadi aja mikir jero nek kaya jenengan tak sapa. Ambok tak tanggunge wangun kae. Dasare sing ngomong ming kula wis cetha maido kok ya. Ha iki Nabi Yakub kok arep ngopo? Karang wong biyen sak uni-uni mandi tur konsekuensi nyekel janji iki tenanan nek saiki wis disumpah nggo Quran ning dhuwur ndase wae. Engko tandange mingkur kaya ngono kabeh. Tandange wis mingkur cidra ing janji. Muni makmurke rakyat ya ming cidra. Kaya ngene, ngono to jan. Rasane. Sramutu. Yes, men jenengan paham karo sejarah ternyata rega sumpah sing paling larang niku angger wis nganggo demi Gusti Allah. Kuwi wis disekseni Allah. Nuhoni ra nuhoni ana catetane nek ora nuhoni ban iki mesti bakal ana tuntutan saka Gusti Allah mesti ana. Wong wis nganggo atas nama Allah demi Allah kok ra nuhoni rada bahaya. Niki ajaran utawa pelajaran yang indah sekali. Mulane dadi wong ki selalu ngrasa tanggung jawab karena ajining diri ana ing dalem lati, tekaning ibadah niku ana ing dalem amanat sing iso jenengan ugem-ugemi. Ning nek ana amanat jenengan cidrani ya wis berarti wis ra ana rega. Muga-muga do diridani Allah, do diberkahi Allah, do dirahmati Allah, istiqomah ling ngaji ling ibadah, mulya dunya dugi akhiratipun. Amin ya rabbal alamin. Ila akhirih wallahu a'lam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.